Halo, selamat pagi pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Selamat pagi. Aduh, kali ini kok aduh ya Mbak. Seperti biasa yo, wis pagi Mbak Ismas bareng mbah ya mene pemirsa. Bareng mbah, wis bar nyapu, wis bar isah-isah. Karek ape masakno Dik Ferry njaluk seblak, guys. Yo, apa jenenge? Nek randang digewek celak jamure kalau pas tuku ki celak letoy. Apa gewek pas udan-udan apa bengi wis ora mumpuni awake tinggu leren. Tinggu istirahat. Dadi tinggu tak gewekno men njaluk seblak ae bosen-bosen. Senenge Mbak Yeni. Terus kengko Mbak Isma wis apa? Sarapane mateng. Nyambel tempe tok tak penyet. Yo jek duwe apa jenenge? Jengkol piring. Jengkol tak rendem, sesuk dimasak. Iki ape masak seblak dhisik. Tak kei sosis, tak kei pentol, terus kerupuk, sawi, wis rasang guming kok nek mleketrek Dik Ferry iki wis favorit nek kon seblak. Pedes-pedes ki wis doyan aku nek masak wis ora tau ndewekno. Sambel apa ae gelem. Jangan lodeh apa ae gelem. Apa ae pokoknya dipangan, ora milih-milih. Nek Ferry ki mangane nayoh. Termasuk nayoh aku tadi gak tau ribet selama iki. Nah, kadang Pak Ane sing rewel nek ning omah ngono kae enek sing gak patek doyan. Undune rada plimpes. Dik bengi aboh neh gedhi pemirsa. Tak ombeni obat neh. Ombe obat sampai gong leren sampai saiki. Soale nganu urung coplok kuwi. Tapi nek dicoplok engko malah bengkak salah daden soalnya pas loro. Kudune nek nyoplok ngono iki pas gak loro. Nek umpama nyoplokno ning gone apa puskesmas lho ya. Kudune dalam keadaan pas gak sakit. Soalnya karek cilik lho tunggake, cilik tenanan. Saya ketutupan bam saking bame aboh ya. Dadi aboh iki ning jero pemirsa. Iki sampai ngene bengkak. Si enek tipete. Ya wis sampai tandang anu pemirsa dasternya baru guys dipakai. Terima kasih Mbak Siska yo nek tinggu ning omah ngene iki adem dasteran. Enak tinggu turu nyaman. Enak dasteran. Aman. Wis kita ke dapur. Bumbu-bumbune yo. Anek sosis. Terus iki kerubuke. Nanti iki gak kabeh dadi iki sithik. Kerubuke dua jenis. Terus iki sawi. Engko tak kei sithik tok soalnya Dik Ferry gak patek seneng, tapi iki sawi putih Dik Ferry doyan. Nek sawi ijo Dik gak patek seneng. Terus iki jamur lho, jamure ngene. Iki Mbak Isma yo rendem jengkol buat besok. Iki tempene tak ngengehno. Sesuk apa-apa dingengehno pemirsa. Nanti iki ada lombok iki, kasih lombok iki sithik. Terus lombok setan. Pemirsa. Oke. Minyak ini tak sok ning ngene botol. Kita taruh tripod ya. Pokok semangat tetap mergawe, tetap ngonten untuk pemirsa kabeh. Wis nek masak enak rambutnya dikuncir nguri ini dadi pemirsa. Nah, kita baksonya salam kemarin beli ya 19.000. Itu ya saatnya tinggal campuran. Ini nek air kita rendam dulu kerupuknya sebentar. Soalnya nek iki nayoh, aku digodok wis kudu ngumut. Jadi kita rendam air pakai air dingin dulu. Biar lebih kenyal. Lama-lama kita separuh ya. Jadi sesuk-sesuk bisa digewek neh. Biasa juga. Ini murah guys, sama ini 3.000.
3.000-an. Nah ya, kerupuk-kerupuk ngene iki wae. Nek ning kene gak oleh tuku saithik, oleh tukune seperapat. Seperapat yo 6.000. Berarti ini setengah eneh ya, setengah seperempat. Ini nanti gak lama-lama ya kita rendam pakai air dingin sedelok wae. Terus untuk lombok garingnya carane rasa direndam air maupun air panas, malah alot. Tak warai guys. Iki engko nek anu digoreng langsung wae. Goreng apa? Nek digodhog ki yo iso. Tapi engko ki yo kalau nek digoreng krenyes-krenyes dek nih. Ini campuran, tapi nek pakai blender gak apa-apa. Ini. Tapi karena gak enek blender ya, blendernya Mbak Isma ki rusak dan enek. Iya, digawane ngerandu terus rusak pemirsa. Dadi wong kemarin mau beli wong sempet tuku. Terus untuk iki 2.000 guys. Nanti kita saiki wae iki sawi putih ki enak, aku seneng. Enek sawi ki macam-macam ya, ada sawi sendok, sawi ijo, sawi putih. Enek macam-macam sawi. Kita protok isi ini. Untuk pemirsaku sing request, "Mbak, gawe pentol Mbak ngene." Iya, ditunggu ae ya kontennya pemirsa. Ini nek ra libur ngono ra iso gawe panganan sing aneh-aneh. Nek ra libur sekolah. Bakal enak tahapane Mbak Isma. Untuk ini, untuk itu, untuk bumbune yang penting tuh yo nanti pakai lombok, terus pakai bawang, kemiri, terus merica, kencur, jelas sih. Sesuai selera sih pengenin. Iya kayaknya aku gak anggup brambang soalnya pakai bawang putih. Sawi ini seger, cilik aku seneng. Kita gak usah gawe akeh-akeh, gawe saithik wae. Banget. Untuk yang berkomentar apa ndek tempe mau main sing bolong ditambal, ojo mau mikir apa penampilan. Dandan ki alon-alon pemirsa, jenenge wong dandan ki butuh duit akeh. Ora trimo duit sithik nek omah. Pengen Mbak Isma yo ngono, kok nek duwe rezekine bakal nyicil-nyicil apa jenenge tuku herbal neh alon-alon. Pariku ki lagi kerja, mbok seput lagi entuk sak bayaran mbok kongkon dandani omah ya sedungane wae muga-muga iso ngono. Soale iki ngerti dhewe bulan-bulan ini pengeluaran buah telung sasi iki begitu wel nek diklumpukno wis enek 2 jutanan guys. Kuwi nek buah nek trimo dandan omah ngono. Tapi ora mikir buah. Buah ki ya penting kerukunan ambek tanggane. Soale diulemi, diaturi kon mendarat, dikon jogong, kene iki gawane roh dhewe. Ora cukup duit 100-200 lho nek buah kuwi. Sekali jeguran 600 500 sak wong kandhani pemirsa. Syukur. Yes, terima kasih Pokman, yes, terima kasih banyak support-e sedungane wae muga-muga lancar rezekine. Iki mulai nabung-nabung neh. Duit lagi terkumpul sithik-sithik. Soale yo piye lah pemirsa, butuhane ra kutok mangane ku lho ben dino, kuwi penting. Pengene wong kabeh ngono ndandani omah yo pengen lah. Jadi sapa wong ora pengen ndandani omah, ora pengen omahe apik. Pengen jur ki Pak Ripo yo cek mergawe iki paling suwe nek 4 wulanan ning kono. Dadi urung iso umpama tuku saiki lho barangnya didekek endi. Ora enek sing iso masang. Nerangkani Pak Ripo cek suwe umpama pengen tuku yo sok nek Pak Ripo ning omah, duwike ben ambek numpuk. Dhisik tuku ki karek perintah kon jebret-jebret ora butuhane.
gue apa gue gaya apa gue penampilan apa terima ning apa salon apa piro lah guys keramas 20.000 burungnya yang repesnya kok murah gue kira pengen salon terus bisa nih salon nih sopo larang yang boleh sih yang murah tapi wes kayak gini kok mau terus kondisi tapi masak kok sawi nanti kita cuci jamur kita iris-iris kabeh dhisik engko lagi ndelek bumbune podo tandur guys soalnya wis udan naik jadi podo tandur jamure lho iki nek gak nanti masak yo kacau iki jamure wis ngene iki jamur inoki favorit Ferry iki senengane jamur iki tapi nek jamur bunder-bunder kae masa iso digek sebelah iso ora jadi pemirsa kenyal iki tapi nek di ora digek sebelah digek liang loti di apa digodhog tok tahu mbek mie aduh malah loten jamure lucu kok iso iki ngeweke kok apa ya guys ini nek rendah digek busuk jamur iki lama-lama nggak bisa lama-lama nanti tinggal cuci kita toppingnya pakai sosis sampai pentol apa golek lampu mbek jolokan guys lampunya padha mati sosis Ekulasi Ferry belum kali kita iris terus enak diiris apa utuh sih iris ya enak nanti kita lanjut lagi kita cuci sih mau saya cuci topping pentol taruh sosis guys tak cuci nih guys untuk bumbu terus tak goreng ini udah pedes lombok setan lombok giring pedes guys lombok setan pedes ya mesti bawang miri merica wijian ora pedes bawang putih
bakteri ini buat diimunisasi, jadi awake rada panas banget kan. Per, bangun. Wis kita ulek. Lalu kita pakai kencur. Kencurnya lali. Paling utama itu penting nek ngewek seblak pakai kencur. Sekolah ora? Enggak. Libur. Karena ini dicatat golek lemek sih. Bismillahirrahmanirrahim. Korek. Cengklang. Nah, ini kayak sambal pecel. Langsung kita goreng dulu. Ini mangkok sambal pecel, guys. Kalau lembutnya digoreng, banyak digodok ya, tapi nek digodok kok alot soalnya banyak blender. Kita goreng. Matang apa kencur ambek kuwi. Bawang. Setelah menyentrong, masukkan air. Masukkan semua topping.
sesuai selera ya, kadang enek sing pakai telur juga, tapi aku gak pakai telur, gak suka amis. Terus enek sing suka pakai mie. Walah, lomboknya garing ditinggal. Ngomeh-ngomeh. Pentolnya iki gak tak iris, kayak bener-bener wae. Ngaplak guys, bersih guys. Kayak gula dan gak pedes. Untuk kerupuk ya kita masukkan terus nang cemplung no kabeh kerupuk iki kerupuk ya wis cepet kok nek kerupuk iki soalnya tipis beda karo kerupuk liyane. Akan isi kita kasih air nah. Rasa Masya Allah ini pas kurang tambah sedikit gak pakai pedes ternyata rupanya tak menggoda tapi ngegerak soalnya lombok garing pakai gula jadi pas kok. Kerupuknya malah cepat loh, cepet letol sayurannya gitu sih. Tapi aku seneng nek sayurannya itu setengah matang jadi gak gitu matang-matang tenanan. Ini dari suweneng orang anu kok. Wah, cocok begitu. Itu terakhir kita masukkan jamur, nek jamur itu cepet banget. Jadi kita ambil beres-beres dulu. Aku nek masak ini guys, nek sekarang ya harus bersih. Nah, sayurannya wis setengah matang. Langsung kita masukkan jamur. Wis simple masake kabeh dicekurno. Jamur inoki guys, mantap. Terus wono kari enak banget. Ampun pengen mangan sego ya enek. Makanya emang Mbak Isma ateng saiki tok soalnya saking dhewe iki yo. Ampun. Ini guys. Sebelah.
mantap betul, cocok karo hewane sing lagi mendung-mendung banget. Tak matikan semateng. Rasanya wis cocok, wis pas. Wah, sopo njaluk monggo merapat nggone Mbak Isma. Nanti tak kasih pentolnya pengennya tak utohno ya, jadi kita iris-iris. Mantap, favorit di pokoknya kesukaan Dek Ferry. Kerupuk lho, kerupuk iki apa? Mie yo iso, dikasih telur bisa. Tapi Mbak Isma seneng ini kitok pemirsa. Cocok pisan, rasanya wis mantap pokoknya, sampai gak wis ngiler mambu. Ambune seger. Soalnya apa? Kencure pemirsa. Oke, selesai masak-masak kali ini direkno seblak Dek Ferry request. Dan ini masih aku tak taruh kulkas lagi. Nek tunggu sesuk-sesuk nek pengennya payah udan apa payah sore-sore pemirsa. Ini enaknya dhewek saite, sak kalang ngetanget langsung dimakan. Dek Ferry wis tangi yo. Jadi langsung apa tak karek mangan sego bobo. Wis nyambel tempe tak penyet ngono ae. Dikek kemangi wis beres pemirsa, wong mangan wong loro ae. Oke, ngono Mbak Isma kontennya ditutup ya. Sepurane nek klera-kleren Mbak Isma, tutur katanya saya salah, sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih banyak untuk subscriber, untuk penonton, pemirsaku. Muga-muga kabeh diparingi sehat, seger waras, panjang umur, dimudahkan segala urusannya, diperlancar. Kabeh ae wis pemirsa, Mbak Isma pamit, becik ketitik ala ketara dadi wong aja sampe ngarani ngoyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas tinggal sampai pasar golek beras, golek tuku lampu, kabeh